gegek-kugek sadulita mel liwang semono mangadine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara paman Harya Sengkuni ayo ndadekake kagiat pengliru si paman manira biji wenten ngajengan manira paman Patih Plasa Jenar kawula nun kira anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Astina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjaring alun-alun katempu ing samirana kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Astina ingkang bapa ing Plasa Jenar cumadung dawuh kawula nun paman Harya Sengkuni nggih kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiti negaring Astina mula diage matur marang manira samendhang aja nganten ing karempit paman Patih Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akar luguring nusa bangsa tuwi negaring Astina medhakipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katempu ing parang muka boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun ndadosaken suka marwata suta raos sing manah boten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawasi lan diprayogaken anggenipun paman Harya Sengkuni lenggah maten ing datul negaring Astina kula nun ngestaku tapada paduka anak Prabu namung deran saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka kula tampi dawuh sami-sami paman Harya Sengkuni bapa Prabanduna sarawujeng andika bapa Mrembaning Sukalima ingkang putra ing Astina ngaturaken karaharjan rawipun bapa Prabanduna bapa Mrembaning Sukalima kandak blekuduk soal gembal semorante hawala kula nuwun inggih ger tansah pinanganing kawidadan lirik sambi kala sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodha niskala durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Astina anak Prabu Duryudana sembahan kula ger kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah bapa Prabanduna oh inggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngastina anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga sarawujeng andika Kakang Prabu Karna katuran karaharjan rawuh wonten negaring Astina Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nun Yayi tansah pinanganing kawidadan liring sambi kala sawanipun ing Raka ing Awangga tebih saking rubeda sasamunipun ing Raka prapting wonten ing Datulaya boten wonten ingkang gumana musik mangkemanahipun ing Raka ing Awangga kejawi namung ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Astina Yai Prabu Duryudana sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah kawula nun sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka ing Awangga dinten samangke menika Yayi apa dene sira Dimas Kartowarma prayogana ngresi adi ngadhep ngarsanipun Kakang lho Diyoji sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartowarma delang saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula datompo siat diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan lan mratakna mring kadang ingsun kang padha gandung sibuh aja ngandel ing padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining pasiwakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula Koko Prabu payaman kula Koko Prabu Duryudana
wangsul dhateng ngarsanipun paman Plasa Jenar Bobo Prembandurna miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten sakmangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami wonten ing Datul ing negari Ngastina monggo dinten sakmangke sanes dinten pasewakan ingkang pendak dinten dipun wontenaken madyaning Datulaya nanging ingkang putra wantun hamboyongi dhateng para sepuh supados kempal wonten ing madyaning Datulaya rikelenggan sakmangke paman Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih semutu maratap raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu bilih rikelenggan sakmangke ingkang bapa katimbalan sowan wonten negari Ngastina tambuh wonten ing margi manahipun ingkang bapa badhe wonten dawuh menapa gandeng sakmangke sampun kepareng sowan ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu mboten wonten ingkang kula gegadang kejawi amung miyos sing pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina wonten paridamel menapa dene paduka kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun monggo nggih kula aturi paring dawuh ingkang tetela dhateng ing bapa ing kepatihan semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih kados kula jangkau anggen kula sowan wonten ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina enggal pramuka ingkang kajangka wonten ingkang gumana wonten salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina gandeng samangke ingkang bapa sampun kepareng sowan tumunten kula cumadong timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten wigatos menapa dene paduka kawontenaken pasewakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tuntun kababarna ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tapa paduka anak Prabu ing Ngastina yayi mboten benten kan pangandhanipun para sepuh paman Sengkun itu kan bapa Prembandurna nadyan ingkang raka ing Awangga semanten ugi namung nyadong timbalanipun Yai Prabu ing Ngastina nadyan sakmangke ingkang raka kaparinga kewajiban minggah arga medhun jurang kula mboten badhe selak wonten menika dawuh paduka Yai Prabu milenging sing menika Yai tumunten kababarna menapa wigatosipun dening paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kelan adat ingkang sampun kepareng mbabaron ingkang sejati dhateng neraka ing Awangga Yai Prabu Ngastina Bawa Durna wonten timbalan Kakang Prabu Karna ing Awangga nggih wonten sabda pangandika paduka menapa Yai rikelenggan samangke kula ngawontenaken pasewakan menika mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina miwah kula mboten badhe ngrembak kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina menika babar pisan mboten lampaning sampun kelampah watara setunggal candra kepengker ingkang tansah gumana musik wonten manahipun ingkang putra Duryudana satemah ndadosaken boten jenjem tuwin boten ayem anggen kula lenggah dampar ke Prabu ing Ngastina gegawangan lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang sakmangke badhe angganggu damel kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi dipun keparengaken ingkang bapa nyuwun mriksa lelampahan menapa menika teka paduka paring dawuh ingkang mekaten bawan wonten timbalan setunggal candra kepengker kadang-kadang kula para Pandhawa misuda dhateng anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca lenggah dampar ke Prabu ing pringgondani kamukdanipun Gatotkaca ingkang kaparingaken dening para Pandhawa menika kula wau tumrap kula ndadosaken Gidhuh tuwin tumrap kula ndadosaken kawatir durga mangsa-angsa salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina sabab saking menapa saking pitanganipun ingkang putra ing Ngastina lelampanipun para Pandhawa utamanipun kadang kula Jodipati anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani menika namung akal ukilipun para Pandhawa anggenipun kepengin blengket Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta satemah Ngamarta saya sentosa satemah Ngamarta kegiatanipun wuwuh matikel-tikel krana sasampunipun negari Pringgondani linengganipun Gatotkaca tanwandi ke bawah keperintah negari Ngamarta ingkang mekaten
sedaya para punggawa nayaka lan prajurit miwah kawula pringgondani sami sumuyut nungkul dhateng pangrehipun para Pandhawa. Akalukilipun para Pandhawa ingkang licik kados mekaten menika ingkang dadosaken kuwatir salebetipun ingkang putra Duryudana. Tanwandi menika badhe ngangembet dhateng lampan winjang ingkang badhe dipun lampahi sesarengan antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Inggih menika sami-sami nyabrang perang ageng Bratayuda jaya binangun. Menawi saya wuh kekiyatanipun para Pandhawa, saya sentosa para Pandhawa, saya kiyat para Pandhawa. Kuwatir raos sing manahipun ingkang putra Duryudana pinjang wonten ing Bratayuda. Kurawa ludes keles tanpa sisa, Ngastina sak jajane wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa. Mila nalika semanten kula tau tati dawuh kaliyan Paman Harya Sengguni miwah Bapa Durna supados damel srana wurungipun Gatotkaca anggenipun Jemranata wonten negaring Pringgondani. Ewa semanten gagar wigar tenantuk karya kalih lelampahan ingkang sampun dipun sagahi dening Paman Harya miwah Bapa Penemban Durna parandene cabaring damel boten saged angjudak dhateng Gatotkaca anggenipun lenggah wonten negaring Pringgondani. Inggih kula kemutan nalika paduka anak Prabu paring dawuh supados kula kaliyan Kakang Penemban Durna damel srana sakmangke supados Gatotkaca sampun ngantos kelampan madeg nalindra wonten negaring Pringgondani kanthi sarana putra paduka ing Traju Trisna inggih menika Prabu Setija Buma Narakasura. Nalika semanten dipun damel lurup-urup supados damel daredah wonten ing pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca ewadene anak Prabu Setija Bama Narakasura ugi gagar wigar boten saged murungaken Gatotkaca anggenipun jumeneng nata wonten negaring Pringgondani ing angka kalih. Nalika semanten kula kaliyan Kakang Penemban Durna angicuk-icuk utawi damel dukanipun Kadang Braja inggih menika pun anak Mas Brajadenta ewadene sakmangke kanthi cara menapa kemawon nyatanipun gagal mandheg wonten ing margi anak Mas Brajadenta ing glagah tinulingging permalang boten saged damel srana supados Gatotkaca wurung anggenipun dados nalindra malah anak Mas Brajadenta kapuping rana Madyalaga sareng pejah sampya kaliyan anak Mas Brajamusti. Nggih kula nuwun pangapunten igo partikel ingkang sampun kula aturaken nyatanipun boten saged damel srana wurungipun inggih menika pun Gatotkaca anggenipun jumeneng nata wonten negaring Pringgondani malah sakmangke paduka ngrembak perkawis menika malih kula nuwun sewu menapa badhe wonten dawuh ingkang paduka ngendikaaken tuwin paduka sampiraken dhateng ing bapa ing kematian menapa ing kedah kula tindakaken kula namung sendika ndederek mboten nedya suwala ing dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Nggih papan iku sing ajeng kula rembak madaning Datulaya. Sekawit kula sampun munjo atur nek ati kula mboten lila, kula mboten jejem, kula mboten ayem. Nek kelingan lakon Gatotkaca lenggah dampar ke Prabuning Pringgondani mung salwangsul sampun kula aturaken nek kabeh niku ming dadi akalukile Pandhawa supaya iso mlengket negara Pringgondani dadi siji karo negara Ngamarta. Mila gandeng samangke menika sampun wonten setunggal candra Gatotkaca anggenipun dados nalindra wonten negaring Pringgondani ning tumrap kula tasih wonten kaludhangan supaya Gatotkaca lengser ke Prabon supaya Pringgondani madeg dhewe aja nganti dadi siji kaliyan negaring Ngamarta. Mila kula ngrawuhaken para sepuh menika supados paring igo partikel kados pundi kedah kula lampahi lan srana menapa kedah kula tindakaken supados Gatotkaca saged lengser saking Prabu negaring Pringgondani. Paman Loso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih kula nuwun sewu lajeng kanthi cara menapa malih ing kedah katindakaken jernyatanipun ingkang bapa ing kepatihan sampun ngaturaken kalih perkawis tuwin kalih sarana anggenipun badhe damel lengseripun wayah Gatotkaca ewadene gagar wigar setunggal sinuwun Traju Trisna angka kalih adipati ing glagah tinulinggih menika pun adipati Brajadenta.
Lajeng menapa maling kedah kula tindakaken, menapa maling kedah kula aturaken. Kula nuwun sewu nggih. Kula sampun boten saged nggadahi go pertikel kinarya dados sarana lengseripun Gatotkaca. Ewadene kula nyuwun pangapunten. Sesepuh wonten negari Ngastina menika boten namung ingkang bapa piyambak, nanging ugi Kakang Durna. Kakang Durna menika ugi sesepuhipun para Sata Kurawa lan sesepuhipun negari Ngastina. Mbok inggih paduka andangu dhateng Kakang Penemban Durna ing Sokalima. Sinten ngertos Kakang Penemban Durna menika saged mangertosi lan gadah margi supados sak mangke Gatotkaca menika saged lereh kepraboning Pringgondani. Paman Hari Sengguni menawi kula mekaten kula atur nyekejaken anggenipun lenggah Bapa Penemban Durna. Kula wonten dawuh nggih. Mboten badhe ngambali menawi dados aturipun ingkang putra Ngastina. Kula nyuwun iku pertikelipun Bapa Penemban Durna kados pundi supados sak mangke Gatotkaca anggenipun jumeneng nata wonten negari Pringgondani menika saged lengser keprabon saengga Pringgondani saged merdika mboten ke bawah keperintah negari Ngamarta. Bapa Penemban Durna kanak mleguduk suwalu gembol Semorante hawela kula nuwun inggih nggih kula nuwun sewu estripun wali paduka menika ndhawuhi bab ing kados mekaten menika kala wau geseh kalian kabrahmanan kula geseh kalian kapanditan kula jenyatanipun ingkang Bapak Sukalima menika jejeripun brahmana kula menika kedah suci lair lan batos kula ati lan ati kula kedah makarti boten kenging geseh lan boten kenging tumindak ingkang sak boten sak mestinipun ingkang malisir saking anggrang-angring kabrahmanan. Nanging wa semanten gandeng jengandika anak Prabu Ngastina menika sampun paring dawuh dhateng Bapa ing Sukalima. Dosa menapa menawi kula boten saged ngaturaken kados menapa mangke lan cara menapa ingkang tindakaken supados sak mangke Gatotkaca lereh kepraboning Pringgondani. Kula suwun Bapa Durna kepareng mulir budi kasah dhateng kadewasan. Kula pitados srananipun Bapa Durna menika mangke saged kasembatan damel srana Gatotkaca lereh kepraboning Pringgondani. Oh inggih. Ewa semanten menawi mboten kasembatan, kula nyuwun pangapunten lho nggih. Jernyatanipun menungsa menika dipun wenangaken budidaya. Ewa dene pambudidayaning menungsa menika tasih kawon kalian kodrating Wang Mahanasa. Nadanipun budidaya kados menapa? Nek keparinging Gusti kodrataken Gatotkaca jumeneng nata wonten negari Pringgondani. Lestari lestanton nirbaya nirwikara menika ugi srana ing kula tindakaken mboten badhe kasembatan. Nuwun sewu Kakang Durna pripun Dipati sing bagus sampeyan yakin mawon sampeyan niku madhep mantep duwe srana pripun Gatotkaca supaya lereh keprabon. Janjane geseh kali hati kula lho Di. Wong nyatane Pandhawa menika murid kula. Kurawa nggih murid kula teges Gatotkaca menika putu kula dhewe. Kula menika jejering wong tuwa, kudune kula menika bungah, kudune kula menika seneng nek putu kula iso lenggah dampar kepraboning Pringgondani, putu kula iso mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Nuwun sewu, marem-maremi wong tuwa ki nek nyumurupi putune iso dadi ratu, iso mukti ning bebodro dhewe. Niku nek cara kula gawe marem, gawe ayem. Nek menglingsir keprabone wong tuane utawa mbahne kuwi nek cara kula gampang mawon. Gatotkaca niku ya wong kepenake wong urip. Ora rekoso, ora bebodro, ming pawitan nglintir karo tinggalane mbahne nggih menika Prabu Trembuga tumurip dados Nalindra. Kaya ngoten kok gawe marem niku mareme sing pundi kula tak takon. Nek sing jeneng anak, nek sing jeneng putu niku gawe marem, nek iso yasa dhewe, iso gawe dhewe, iso mukti dhewe tanpa ngadang-adang warisane wong tuwa utawa mbahne. Niku nek cara kula iso gawe marem. Wong Gatotkaca niku nyatane ya ora iso gawe marem. Tur jumenengake Gatotkaca niku dadi ratu teng Pringgondani menika dados kelilip tumrapipun anak Prabu Ngastina. Lho, mangke piye? Niki bab niki ajeng kula rembug. Oh nggih, monggo kula nderek mawon. Kok dadi kelilip sebabe napa? Merga tumrap anak Prabu Ngastina niku akal ugi le Pandhawa nggone kepengin blengket negara Pringgondani kalih negari Ngamarta. Men Pandhawa saya sentosa, men Pandhawa saya kuat. Mongko sing jumenengake ratu Gatotkaca menika Dewi Arimbi. Sing jeneng Dewi Arimbi niku metu wedok. Wong wedok niku ora duwe warisan apa-apa. Wong wedok niku tembunge cara desa niku ming macak, masak karo manak. Niku tok mawon. Mboten nuntuk wong wedok kok gadang-gadang warisan niku mboten entuk.
Cik Pate. Kula nuwun sewu lho, Dik. Napa sing dingendikake dening Adipati menika klintu? Kula ngerti dhewe dasar-dasare Garukaca dadi ratu wonten negari Pringgondani. Niku merga Braja Denta lan Braja Musti niku mboten gelem kamukten negari Pringgondani. Angka loro merga wis padha tau tate sumpah karo Dewi Arimbi ora kepengin hukum negara Pringgondani. Mula Garukaca dadi ratu teng Pringgondani niku ora perkara Pandhawa kepengin brengket negara Pringgondani niku mboten. Ning perkara Dewi Arimbi niku susah. Ngawruhi karo kahanan kawulane negara Pringgondani sing padha pating sebar ora karo-karoan merga ora ana Nalendra ingkang disembah. Monggo jejering Nalendra kuwi sinudarsana. Nalendra kuwi ditulat dening para kawula. Lah nek negara sing ora ana ratune, mesti wae kawulane pating blengkrah ora karo-karoan. Nggih, pun. Nggih, perkara niku di-stop tekan semanten mawon. Di-stop niku napa? Dindeke tekan semanten mawon sing bagus sampean sakniki mangandhake pripun carane supaya gawe srana Gatotkaca niku iso lereh keprabon. Lho, dijukuk mawon. Gatotkaca niku nuwun sewu, anak Werkudara. Monggo anak Werkudara niku cacahe 3. Nggih. 1 Antarja, 2 Garukaca, 3 Antasena. Nek gunake srana wong sing luwih enom tinimbang Garukaca gagal, ora bakal kelakon mergo Garukaca mesti wani. Ning gunakno wong sing luwih tuwa saka Gatotkaca. Nek ngoten bapakne, mboten. Terus sinten? Digunake menika pun Antarja. Antarja niku anak mbarep, Antarja niku anak pembayun, anake Werkudara sing mbarep. Niku kanthi srana kaya ngoten niku mengke Antarja digawe urup-urup atine. Nek Antarja wis murup atine, Antarja bakal wani karo Garukaca. Nek Antarja wani karo Garukaca, mesti bakal dadi daredah antaraning kadang Jodipati utawa anak Jodipati. Nek wis gegeran antaraning Antarja karo Garukaca, oh kula kinten mesti mangke Garukaca tumuti badhe ngawon kaliyan Antarja. Upama Gatotkaca ngalah karo Antarja, kula nuwun sewu. Ateges sing dadi ratu Antarja padha mawon. Pringgondani ya dadi darbeking wong Pandhawa. Pripun? Dik Pate, pripun? Antarja dibujuki niku kula nuwun sewu supaya gawe srana nglengserke Garukaca. Ning ora dawuh karo Antarja supaya dadi ratu. Aja nganti Antarja kepengin dadi ratu ampun ngantos diwenehi tembung-tembung utawa ukara-ukara sing Antarja niku mengke aja nganti kepengin dadi ratu nang kepengin golek pengadilan tumraping wong tuane inggih menika Werkudara. Nggih, apik niki. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Miturut kula kok penemu sampeyan niku sae. Lho, pendhita kondang monyor-monyor padake. Ampun nyepelekke. Mula napa sing kula aturke niku mesti kasembatan. Antarja digawe nesu. Antarja digawe nesu. Njaluk pengadilan karo bapakne. Njaluk pengadilan karo bapakne. Kena ngapa? Anake sing nomor 2 sing dadekke ratu, kok ora anak sing pembayun, kok ora anak sing barep. Monggo janjane apa-apa kuwi mukti dhewe urut pembayun panengah ku muli ragil. Ora kok panengah sik didadekke ratu kok pembayune ora didadekke ratu utawa sing barep ora dadekke ratu. Lho, niku srana sing gampang supaya gawe panas atine si Antarja. Nggih, niku wis cocok. Terus sakniki sing ajeng mangkat teng jangkar bumi gawe panase Antarja sinten? Nah, gandeng kula wis ngaturke Igo Pertikel, monggo anggenipun badhe damel panasipun Antarja menika didom supaya adil. Kula wis ngaturke caranipun panjenengan sing budal teng jangkar bumi gawe panas Antarja. Kok kula? Lho, lah sampeyan nyambut gawe napa? Kok meneng wae? Lah nggih kula niku Pate. Pate arep Pate niku ya duwe gawean ora sak penake dhewe. Ning apike kok wong loro. Oh, nek kula ampun Dik Pate, mengke nek nganti kawanguran dening para kawula. Lho, Begawan Durna kok tumindake kaya ngono. Begawan Durna kok tumindake elek. Oh, badhe banger bacen asmanipun Begawan Durna. Mula kula perkara Igo Pertikel kula aturake. Ning sing nindaki utawa sing ngleksanake Adipati Haryo Sengkuni. Nggih. Ngaten nggih. Nggih, napa mboten apik wong loro? Sampeyan dhewe mawon. Mbok wong loro mawon. Sampeyan ijen mawon. Wong kendaraane ra iso nggo boncengan kok ngayal. Oh, nggih. Pun ngoten mawon. Kula gawe panas Antarja, gawe panas Antarja, digawe supaya Gatotkaca niku dianggep wong sing mulang sarak. Anak nomor 2 kok diakah-dakah. Lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Anggepe apa Pringgondani kuwi pantes dilungguhi Gatotkaca. Lho, sing kudu lungguh dampar, sing kudu nampa kamekten niku anak sing barep, dudu sing tengah. Niku mawon sing dienggo srana supaya Antarja niku mengke nesu karo Gatotkaca. Nek pun nesu
pun budal teng Pringgodani gawe geger Pringgodani sampean mboten saged melu-melu Depate nonton saka kadohan pripun babaring lelampanipun. Oh ngaten Sinuwun wonten dawuh menapa sampun dipun ngendikaken Kakang Prembanduna mesinipun paduka sampun mangertos. nggih kula condong kula mathuk lan kula gathuk namung samantena sampun ngantos sami daya diniya kula suwun kanthi sanget supados anggenipun sami bidal wonten ing kasatriyan jangkar bumi boten namung Paman Harya Sengkuni nanging klebet Bapa Durna kekalihipun bidal wonten ing jangkar bumi supaya saya mantep atine Antarja anggenipun kobong krana dipun bebujuk dening Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni supados Antarja boten narimakaken dhateng Garukaca anggenipun dados Nalendra wonten Gari Pringgodani. ngandel ora rak wong loro ta mangkat wong loro rasa dadak siji-siji mangkat wong loro. Nuwun sewu Nger, kula sowan menika wau sampun migren. Ateges mbok menawi mangkes mboten dangu malih kula menika badhe vertigo. Lho kata-katane iki mbok ya sing apik. Oh menapa kula kedah nderek? Bawa Durna kedah bidal, menawi Bawa Durna mboten bidal ateges sampeyan nglirewakaken menawi sampun dados dawuhipun Narendra Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna Wonten dawuh Yai. badhe wonten pangandikan menapa mumpung kantun panjenengan ingkang dereng paring pangandikan Kula badhe matur namung menawi dipun parangaken radi majeng anggen kula munjuk atur. kula semanggaken. Oh inggih ngestaken dawuh. Nun amit pasang kaliman tabe tinebene nglodone demawang tawang tuwang Yai. Estunipun kula boten badhe munjuk atur babagan perkawis menika. Namung gandeng kula dipun dangu mila paripaksa kula munjuk atur Paduka Kyai Prabu Ngastina. Kula semanggaken pangandikanipun Bawa Prabu Karna ing awangga menika babagan perkawis menapa Mboten tebih kaleng sami dipun rembak wonten madaning Datulaya. Inggih menika anggenipun Kyai Prabu menika nggadahi raos kuwatir, raos mboten jenjem miwah mboten ayem. Nyumurupi anak kula ing Pringgodanipun Garukaca lenggah dampar keprabaning Pringgodani. Kula nuwun sewu Yayi kanthi dasar menapa? Dene Paduka ngaraosaken raos ingkang mboten ayem tuwin mboten jenjem. Upami Paduka menika kanthi dasar nggadahi panyakra bawa bilih. Menika akal ukilipun pendha anggenipun badhe mblengket negari Pringgodani. Kula nuwun pamunten. Upami mekaten kula nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra ingkang sugih bondo, sugih bandu, sugih bondo tegesipun Brana Picis. Sugih pandu Paduka menika Nalendra ingkang Ababala Raja. Mesinipun boten badhe jireh getih wedi mati. Wateke ratu, wateke Nalendra menika nggadahi kewajiban ngelar jajan. Nek pancen boten sarujuk, nek pancen boten matuk Garukaca menika lenggah dampar wonten negari Pringgodani. Meskipun Paduka menika jumangkah bedah negari Pringgodani. Anak kula Garukaca alih dipun krincung sukunipun dipun bondo tanganipun ageng dipun pejahi. Menawi Paduka saged mejahi Garukaca tartemtu panjenengan mukup negari Pringgodani ateges Pringgodani dados panguwaosipun negari Ngastina. Ing mekaten Ngastina saya sentosa, saya kukuh, saya bakuh nggadahi wadyabala. Inggih menika wadyabala saking negari Pringgodani. Kula nuwun sewu. Sareng kula midhangetaken wiwit purwa madya lan wusananipun rembaganipun negari Ngastina menika namung kados rembaganipun Lari Alit. Namung kados rembaganipun Lari Alit ingkang meri kaliyan lare sanesipun. Paduka menika ngebaripun kados dene Lari Alit ingkang meri dhateng para Pandhawa, meri dhateng kamuktanipun anak kula pun Garukaca. Waduh, Yayi, nuwun pamunten. Wonten ing pasewakan menika kathah lho ingkang sami rawuh. Para nayaka, para punggawa, para kawula kabeh jabak kados mekaten menika sami midhanget sabdanipun Kyai Prabu Ngastina. Menawi Paduka menika rembagan kaliyan para sepuh sing nuwun sewu jiwane kaya bayi niki nek nganti kampireng dening para kawula lan para nayaka sami ngraosi, sami nyeda nyancak dhateng asmanipun Kyai Prabu Duryudana sinten ingkang badhe lingsem mboten namung panjenengan. Ning kaya kula menika ya bakal melu isin. Kaya kula ya bakal melu sing ngatasé kula menika Senopati lho. Kula menika Senopati. Pakaryanipun Senopati menika dipun ajengaken wonten ing Mahabharatan. Lah nek pancen ratune menika nggadahi penggalih kados mekaten menika kula nuwun sewu kantun dawuh kemawon. Kakang Prabu Karna kula nyuwun patinipun Garukaca kula bidal.
Enjing kula bidal sonten kula mboten saged ngaturaken mestakanipun Garukaca sampun ngantos kula menika dipun dapuk Senopati. Sonten kula bidal enjing kula mboten saged ngaturaken mestakanipun anak kula ing Pringgondani trimah kula lereh dadi Senopati ora ana gunane karena madeg Senopati wonten Negaring Astina. Ning gandeng kula nuwun sewu. Panjenengan sampun kerut, sampun larut dhateng rembaganipun wong sing licik, wong sing ora duwe kewanen. Wanine nyuduk saka mburi menika kula nuwun sewu, kula wirang, kula isin. Wirang kula mboten menapa dados Senopati Negaring Astina. Ning wirang kula kok dina niki kula dadak melu sowan, rembugane kaya bocah-bocah dipun sekecaken tak langsung teng Negaring Awaka. Nyuwun pangapunten. Dadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang wayahing jangkar bumi. Eyang Janur gunung kadingaring teka yang penembaning Sukalima rawuh wonten ing kasatriyan ingkang wayah ngaturaken pambagi panakrami Kanjeng Eyang. Oh, iya Ger. Putuku wong Bagus Antarja. Ndak tampa kowe ngaturake pambagi. Tumrap Eyang ing Sukalima ora liwat pangestuning Eyangmu Tampanana ya kula naga Baginda. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Eyang Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih, wayah Mas, kula tampi dawah sami-sami. Katuran dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih Plasa Jenar. Oh inggih, sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Eyang ing Plasa Jenar. Kanjeng Eyang ingkang wayah punirawan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Oh iya Irawan. Tak tampa kowe ngabekti karo mbahmu Sukalima ora liwat pangestune Eyangmu ing Sukalima Tampanana ya Irawan. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Eyang Patih bekti kula kunjuk. Inggih nggih. Wayah Mas Yasarata kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih. Sampun boten kirang prayogi. Nyuwun pangapunten Eyang. Sekawit kula sampun munjuk atur janur gunung kadingaren. Dene paduka Kanjeng Eyang penembaning Sukalima rawuh wonten ing jangkar bumi. Menawi kepareng kawedaring kathah wonten wigatos menapa nanging rai wadi monggo Kanjeng Eyang kula dherekaken manjing wonten salebeting kasatriyan pepanggihan catur netra kelawan ingkang wayah pun Antarja. Iki ngene ya, Ger. Sejatine nggonku prapta ning kasatriyan kuwi tilik marang karharjaning putuku Antarja. Merga jejering wong tuwa kuwi duwe rasa ora mentala. Jejering wong tuwa kuwi duwe rasa welas asih kalawan putuku Antarja. Kenging menapa paduka Kanjeng Eyang paring dawuh mekaten. Lho iya. Lelakon ingkang sak candra kepungkur, lelakon sak candra kepungkur. Nalika adimu Gatotkaca dijenengake ana ing negara ing Pringgondani, monggo akeh sing padha ngandhakake yen to sira ya kuwi putuku Antarja ora sowan marang negara ing Pringgondani. Mula tuwuh tandha pitakon jroning atine mbahmu ing Sukalima. Lho, Antarja kok ora sowan ing Pringgondani kuwi apa sebabe? Apa pancen duwe rasa ora seneng karo pawiwahan ya kuwi jumenengane si Gatotkaca? Apa pancen ana rasa ing ginebeng ana ing atimu? Jejere kowe kuwi padha-padha anake si Werkudara. Monggo kowe tenemu pembayun, monggo kowe tenemu mbarep. Ning sing dimuktekake ana ing negara Pringgondani lah kok Gatotkaca. Ing mestine Werkudara ki kudune metung yen to anake mbarep durung iso dimuktekake, anake sing mengko loro ya aja nganti dimuktekake. Mengko ndak ana ketuwan rasa meri marang sak pepadaning putra Jodipati. Nyuwun pangapunten. Mula ping dipun ngendikaken Kanjeng Eyang menika mboten jumbuh kaliyan manah kula. Lho, ora jumbuh piye, Ngen? Sejatosipun anggen kula mboten sowan menika mboten gadhahi raos meri kaliyan kadang kula ing Pringgondani Kyai Gatotkaca. Menika babar pisan mboten. Namung panci wonten bab ingkang mboten saged kula tilar wonten ing kasatriyan jangkar bumi. Wekasan kula sampun munjuk atur kaliyan Kanjeng Rama ing Jodipati, Rama Kyai Werkudara. Bilih kula mboten saged sowan wonten negaring Pringgondani. Nanging ceceking raos kula mboten badhe wonten raos meri dhateng kadang kula ing Pringgondani pun Gatotkaca. Eyang menapa paduka ngendikaken menika kula wau mboten leres lan sampun ngantos paduka Kanjeng Eyang menika ngobak-obak banyu bening katentremaning para putring Jodipati. Ora, Ger, ora. Ora duwe niat aku bakal ngobak-obak katentremaning para putra Jodipati babar pisan ora. Ya mong sing jeneng wong tuwa kuwi wajibe benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkok.
Monggo sing lumadi ana ing negara Ngamarta, utamane ana ing Pringgondani mau sayekti barang sing bengkong ing wajib dijejegake. Bengkong liripun kados pundi? Lho, cetha kabeh mau digawe karo bapakmu Sri Werkudara. Cetha yen kabeh mau digawe dening wong tuamu para Pandhawa. Lah, bapakmu Werkudara kuwi tumindak kaya mengkono mau merga saka diojok-ojoki karo kadang-kadange kabeh. Ya kuwi wakmu Darmakusuma lan pamanmu ing Madukara. Nganti Werkudara jumenengake Garukaca ana ing negara ing Pringgondani mau sajektine pancen wis dadi niate para Pandhawa. Pancen wis dadi niate para Pandhawa. Nggone gunakake si Garukaca dadi srana blengket negara ing Pringgondani supaya manunggal marang negara Ngamarta. Bab perkara kuwi ora tak rembug, Ken. Kuwi bener tumraping para Pandhawa. Monggo nggone gawe karti sampeka supaya Pringgondani kuwi tiba ning panguwasaning para Pandhawa. Ning sing perlu tak rembug ning kene kuwi kejaba kowe kuwi dadi anak pembayun tegese kowe kuwi dadi anak barep. Inggih. Mestine Werkudara kuwi mikir sing kudu dimuktekake kuwi anak barep dhisik. Lah kok dadi Antarja sing tinemu tuwa dilangkahi dening Garukaca sing tinemu taruna. Kuwi tumrap aku ora bener. Mengko mundak dadekake salah kedaden tegese rasa ora trima tumraping si Antarja kelawan si Gatotkaca. Lah, mula kang saka kuwi bab iki perlu tak tanjihake. Dipun tanjihaken kalian sinten Kanjeng Hyang? Lho, kalau bapakmu si Werkudara kuwi. Mergo ngene ya, Ger. Saka petunganku aku ki rak caket banget karo bapakmu. Aku ki cedhak banget karo bapakmu. Ya kuwi si Werkudara. Mula aku ngerti lambe atine si Werkudara kuwi aku ngerti. Werkudara kuwi kurang bener gone gula mentah lawan anak. Tegese tak upamake mban cindhe mban siladan. Yen Garukaca dimban cindhe, yen Antarja Antasena dimban siladan. Kuwi wis ketok banget. Merga pendak-pendak ana kanugrahan apa wae, pendak-pendak ana wahyu apa wae sing digayuhke si Gatotkaca. Ora tau kok Antarja kuwi digayuhake kanugrahan dening wong tuamu Werkudara. Ora durung tau to. Durung tau kok iki dimuktekake ngawibawa. Durung tau kok iki diketokake ana ing sanak kadang mitra kawruhing para Pandhawa. Sing diketok-ketokke mesti Gatotkaca. Sing diketok-ketokke mesti Garukaca. Dideng-deng kaya kendang, digol-golke supaya ketok ki ming Gatotkaca. Lah, kanthi cara kaya mengkono mau sejatine apa yang ditindakake dening Werkudara mau ora bener mergo dheweke nggunakake cara sing ora adil tumraping wong tuwa. Mongko wong tuwa ki kudu adil tumrap anake 5 ya kudu adil. Kabeh dimuktekake ya dimuktekake kabeh. Kabeh diwenehi brana picih ya kabeh kudu adil. Kuwi wong tuwa sing bener. Ning yen Werkudara kuwi mujudake swijining wong tuwa sing kurang bener, mujudake swijining wong tuwa sing ora pas. Lah, yen kowe meneng wae ming sarwa nrima, yen putuku Antarja ki ming sarwa nrima, apa sing dilakoni dening si Werkudara lan sing ditindakake dening Werkudara mau. Wah, lah sok kapan lemu arep ketok, Ngger? Sok kapan lemu arep menjila? Sok kapan lemu arep disawang karo para Pandhawa? Ora ana wektune mergo kabeh wis padha nyawang Gatotkaca. Lah kudune Gatotkaca ki disingkirake. Nek Gatotkaca disingkirake, kowe lagi ketok ana ing mripating para Pandhawa. Nek kowe ketok sik mukti ya kowe dhewe, sing ngrasake ya kowe dhewe. Mbahmu ki meng ngelekke karo kowe. Dadi wong ki aja mung nrimo. Nrimo ki bener. Ning ana watese. Ngono lho. Nuwun sewu Wahyang Mas. Napa sing dingendikake ingkang Eyang Sukalima menika leres. Tumrap kula nuwun sewu ingkang Rama menika kurang adil lan kurang bener. Lah wong anake mbarep kemawon dereng dipun muktekaken kok anak nomor 2 dimuktekke. Lha nuwun sewu. Niku ora dadi kemeren to. Dadi bab sing ora prayoga. Nuwun sewu. Nek pancen ingkang Rama menika mboten saged adil tumrap anak-anakipun. Menika anak diwajibke ngelingake karo wong tuwa. Ewadene wong tuwa ora iso dielingake nggih, monggo anggenipun badhe tumindak. Ning sing baku napa sing dingendikake Kakang Penemban Durna menika mujudaken satunggiling srana. Anggenipun jenengan dika menika pados pengadilan kaliyan ingkang Rama inggih menika Raden Werkudara. Heh. Kuwi lho, Ger, kudu tak eling-eling. Lah nek kowe sarwa nrima, kowe sarwa nampa apa sing dilakuke dening para pundhenmu Pandhawa. Wah, lah tekan jaman kapan wae kowe ora bakal ketok. Tekan jaman kapan wae kowe ora bakal disawang dening pundhenmu para Pandhawa. Nek ora dina iki kowe kudu ngelingke wong tuamu Werkudara, utamane para Pandhawa, kudu tumindak adil karo anak-anake Antarja.
datan mobah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Raden Hanantarjaya Raden uga Bagindo nalika semanten ing batos andhahar pangendikaning Begawan Durna parandening mangke jroning batos datan wantun ngupaya pengadilan kaliyan Kang Rama nggih satring Jodipati Raden Werkudara tempah cawuh perang antawisipun batos ingkang badhe tumindak awon miwah batos ingkang badhe tumindak sae satemah bingung bingleng ngengeng kenganglangan Sang Antarja kaya dene wujuding peksi ingkang wis mabur saking kurungane satemah suwung ponang kurungane dadak sakuling mangke kawis ngacumra saking Dirgantara Nalendra tawang gantungan Prabu Godayatma manjing angganing Sang Antarja. Kacarian putra lamun ngawekasan yeka wis anggene maya wis anggene maya Wisnu Pratinta jagat dewa Bathara Hyang Mremban ana apa nggair putuku Cah Bagus Antarja selaminipun anggen kula mapan wonten ing jangkar bumi menika imbanipun tiyang tilem Hyang Mremban Durna ingkang saged anggugah dhateng raos pangraosipun Antarja jebul selaminipun kula menika dados atmajanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati kula tansah dipun kiwakaken imbanipun anak kula menika dipun kuwalonaken wonten ingkang dipun sanding dipun pangku dipun rangkul namung Gatotkaca mboten paedah menawi kula menika dados atmajanipun Raden Werkudara ingkang pambayun ingkang pambajeng nang nyatanipun kula tebih saking kamukten tebih saking raos tresna tiyang sepuh dhateng anak Kanjeng Rama menawi pancen boten saged tumindak adil kalian putranipun sedaya kula inggih boten badhe narimaken kula boten adil nadyan aben-ajeng kalian pepunden kula para Pandhawa ana kuwi nggih ana kuwi kudu duwe jati diri Antarja Managa pulung ana duk ning dungkul ana dadi ras-ras dadi wana. Kok akeh men sukses. Nggih. Ya ngono kuwi, Nger, ya ngono kuwi sing tak karepake. Wong kuwi aja ming penak-enak kapenak lungguh kendangan dengkul sila tumpang. Ngono apa anane? Wah, lah nek kowe dadi wong ming nampa apa anane, ora bakal mukti selawase urip. Wong kepengin mukti kudu mentala karo sanak kadang mitra kawruh yen perlu sedulur dhewe nek panjenengan mepalangi kamuktenmu ya kudu disingkirake nek ora mentala nyingkirake sanak kadang mitra kawruh sedulur kok selawase ora bakal mukti inggih Kanjeng Hyang nek panjenengan Werkudara ora iso tumindak adil gunane apa Antarja duwe dadi anake Werkudara nek perlu rasa dadi duwe wong tuwa ora apa-apa sing baku kowe iso mukti ngawi Banyakrawati Mbau Cendha yen wakmu Darma Kusuma melu-melu perkara iki katutke dosane. Wis tak kendhau. Pamanmu Janaka melu-melu perkara iki katutke dosane. Oh, Antarja ki kondang satriya, sekti kalintang jayaning perang. Eyangmu kuwi Jawata. Lah kok dadi kowe wong jiregete wedi mati nek ora kuwani ngelingke karo pakartine wong tuamu sing kelimput. Kanjeng Hyang. Ngestakaken jauh. Dinten mangke mboten dangu lho badhe jumangkah wonten Garing Amarta. Menawi tiyang sepuh kula sak mangke mboten saged tumindak adil dhateng anak-anakipun. Kula inggih mboten narimaken yen perlu kula ajeng wani kalih Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Ngono kuwi sing tak karepake. Oh, lole. Kelampan Dewate. Nggih. Ning wanti-wanti lho aja nganti konangan para Pandhawa ndak malah ngrekoso. Pun sampeyan mboten sak kuwatir. Perkara niki bakale Antarja ing bagi ngilingake dhateng para Pandhawa. Luwe-luwe Antarja mesti bakal mentala karo Gatotkaca. Bayi wingi sore kok gedangkrang sila tumpang lungguh dampar. Kakangne sing tuwawe kon klesot kanane ngisor kok adine ngidak cengle wong tuwa iki cara aku wis ora pas, ora bener.
kudune sing dadi ratu nang Pringgodani iki Antarja. Wong Antarja ki anak barep kok. Ih, menawi ora raosaken leres panjenenganipun Bopo Eyang Perembanduna. Sing kudune dimuktekke dhisik iki anak barep, ora kok anak nomor loro. Mila babar pisan badhe kula aturaken menawi Kanjeng Rama ki Ainjo Dimati sakmangke boten tuwidadil kula ingkang badhe ngapokaken dhateng tiyang sepuh kula. Yen Gatotkaca boten purun lengser saking negari Pringgodani. Kula boten ajeng wang-wang nadyan kelangan sedulur dhewe. Nek perlu ajeng kula senake bagus. Ngono kuwi kan. Sing jeneng wong ki nek isih kebondo rasa tresna, kanugrahane ora bakal tumiba. Nek rasa tresna kuwi iso dikipatake, kanugrahane bakal cepak tumiba. Lho kuwi tenan. Kuwi tenan. Iya. Mula ora sandadakku dirasa tresna karo adhimu Gatotkaca karo bapakmu Werkudara. Singkirke rasa tresna kuwi. Nek wis ora duwe kedurungan rasa tresna, Gatotkaca tok pateni, Werkudara tok waneni, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kang, aku sing sowan aja kaget, Kang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kabuk pambukaning warana tarlen Dimas Antasena. Kang Raharja sapratamu Yayi, pangestune Kakang Antarja slamet tekaku. Bektiku katur ya Kang. Ya tak tampa Yayi. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Irawan tak tampa. Kosek iki ana rawuhe yang dana karo yang patih iki do ngopo? Tilik karan karjaning pun Kakang. Ming tilik tok. Iya Dimas. Ora nyebar wisa to? Ora. Aku tak ngabekti karo yang ya. Ya wis kono ngabekti karo ku yang dronane yang patih. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Oh, Antasena tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Nger. Tak gegem dadake jimat. Simbah Patih bektiku katur. Iya iya. Nggih tak tampa pangestuku tampanana tak gegem, Mbah. Pun boten sah ngomong. Niki wonten Linmas sing teka mriki. Nggih, Dik Patih. Nggih. Dimas ana wigati apa? Teko siadi rawuh ana ing jangkar bumi, Kang. Sesasi wis kelakon. Kakang Gatotkaca mau dadi ratu ning Pringgodani. Monggo wiwit pawiwahan nalika semana Kakang ora rawuh. Iya Dimas. Lah, aku kok duwe rasa pangrasa sing ora apik. Mengko ndak dikira sampeyan kuwi sedulur tuwa sing duweni rasa serik, rasa meri karo Kakang Gatotkaca. Mula tumuli aku budal saka ing Randu Gumbala ngampiri Kakang Antarja ning Jangkar Bumi wigatine ya Kang yo ora ketang sedhela niliki negara Pringgodani. Ora ketang sedhela niliki adi mulih-mulih dadi ratu sing entuk sasi iki kahanane piye nek perlu awak dhewe melu nentremke kahanan Pringgodani ngewangi Kakang Gatotkaca nggone mangreh para kawula sak negara Pringgodani. Monggo ndak Kakang Gatotkaca duwe penggalih sing ora prayoga, penggalih sing ala karo Kakang Antarja. Mula aku ngampiri Kakang iki tak kanthi nang Pringgodani. Yo mangkat karo aku bareng nek perlu Irawan barang dijak. Wong Irawan ki anake Bapa Janaka, mestine wae nyengkuyung karo lenggahe Kakang Gatotkaca dadi ratu nang Pringgodani. Dimas, piye? Yen siadi arep budal ning Pringgodani, pun Kakang ora iso bareng lawan lakumu. Lho, sebabe anu aku lagi duwe ana perkara ning Kasatyan Jangkar Bumi. Nek pancen Kakang Antarja duwe perkara ayo dirampungi tak ewangi. Dirampungi tak ewangi. Nek wis rampung perkarane tak kanthi budal ana ning Pringgodani. Lah nek aku wong aku dek jaman Kakang Gatotkaca kuwi dadi ratu aku ana, aku ya teka. Ning aku mikir kok Kakang Antarja ora teka kuwi ndak ana panyokra bawa sing ora apik saka penggaling para Punden Pandhawa. Mulai tak kanthi dina iki. Siadi mangkat ton dhisik. Wah, aku moh nek kon mangkat dhisik nek ora bareng karo Kakang Antarja. Bareng ya Kang Dimas. Aku paripaksa ora bisa lan aku ora bakal temekan ning proyek Pringgodani. Kose to, sampeyan iki kok aneh. Sampeyan kok beda karo adat sabene, biasane tak jak ning Pringgodani. Yo Kang yo tilik Kakang Gatotkaca, sampeyan grigah. Yo Dio. Wis ora ketemu. Tresnamu karo Kakang Gatotkaca kuwi banget lahir batin.
Ning saiki kok bareng kowe tak jak kok. Semune ana bab sing gondeli ana apa? Saiki jujur wae. Kakang Antarja jujur karo aku. Ora saperlu wedi wong aku ora tau to nyentulani rembug Kakang Antarja. Nek ana rembug sing wigati mesti tak sengguyung. Eneng apa? Ora ana apa-apa Dimas, aja goro. Nek garo karo aku padha karo kowe ngapusi karo awakmu dhewe. Aku ora ngel digoroi. Ya wis ki bloko, ana apa? Mbangane aku sing bedhek. Ning aku sing bedhek malah sampean kepirangan. Ning lu saiki sampean ngomong wae prasaja karo aku. Kok semune Kakang Antarja tak jak ning Pringgondani tak derek ning Pringgondani kok awel atimu iki mergane apa? Dimas. Saiki aku tak takon karo kowe. Putra Kyai Jodipati ki ning pira? Lho iki piye to iki? Pertanyaanmu ki ora mutu. Lah aku ki anak Jodipati kok dadak takoni putra Jodipati ana pira? Kabeh ki ngerti anak Jodipati ki ning 3. Sapa wae? Kakang Gargaca, aku. Ana sing nambahi Srenggini ana. Apa ana sing nambahi siji? Mbokne sapa aku ora ngerti. Lah saiki sing barep sapa? Sing barep Kakang. Mengaku tuwa tandha pitakon atiku Dimas. Tuwa tandha pitakon perkara apa? Kok sing ditadekke ratu kok Gatotkaca, kok dudu anak barep. Wis seprono sprene aku kuwi mikir, apa aku kuwi duwe luput, apa aku kuwi dikleru. Upama aku dikuwalonke karo Kanjeng Rama, mesine Kanjeng Rama paring dawuh, malah lega atiku. Nek ming dikaya ngenek iki rasaku ora trima, rasaku kaya kepengin bengok. Carane bocah aku pengen nangis gondeli karo sukune Rama Kyai Jodipati. Oh, ngono to. Oh iya, candhak. Sik, saiki tak genahke. Sampeyan nesu ya kena. Sing jeneng wong kepengin, wong meri, wong serik kuwi sandangane menungso. Ora ana wong sing ora duwe rasa meri, ora ana sing ora ana duwe wong rasa serik, kuwi ra eneng. Isih kedurungan kulit daging kuwi mesti duwe rasa meri, duwe rasa serik, mangkel, nesu, nangis lan sak piturute. Kuwi sandangan. Dadi nek sampeyan duwe rasa meri karo Kakang Garwaca, ora apa-apa, ning tok ngendikake. Lho. Merimu nganggo dasar, merimu nganggo pawadan sing bener. Nek Kakang Garwaca kae dilenggahke ning negara liyane Pringgondani, sampeyan meru kena. Sampeyan meri entuk, malah nek perlu ayo tak kancani matur karo Kanjeng Rama. Matur karo bapak kok sing dilenggahke dampar Kakang Garwaca kuwi nek liyane Pringgondani. Upamane Bapak Werkudara kuwi bedah negara terus Kakang Garwaca dadekke ratu. Kowe karo aku entuk takon karo Kanjeng Rama Kyai. Ning sing dilenggahi Kakang Garwaca ki Pringgondani. Pringgondani ki nggone sapa? Pringgondani ki nggone Kanjeng Eyang Tremboko. Mbokne Kakang Garwaca kae adine utawa putrane Eyang Tremboko ya kuwi Kanjeng Ibu Arimbi. Dadi Kakang Garwaca kuwi duwe hak warisan tumrap negara Pringgondani. Nek sampean meri kuwi ku sampean dileh-lehi karo bapak. Ngerti ora bahasane bapak? Nah aku apal. Pomo sampean matur karo bapak, "Pak, aku ratu dadekke ratu." Bapak matur asline, "Ndasmu atos." Nek pengen dadi ratu bedah negara, boyong putri, bondo ratu. Anak Werkudara kuwi kudu ngenggone tembung opor bebek mentas awake dhewe. Nek Kakang Garwaca iki lho nggone Pringgondani kuwi sak trepe wong Kakang Garwaca kuwi nglenggahi dampare mbahne ya kuwi Eyang Tremboko. Nek sampean meri salah. Monggo sak ngertiku sampean iku ora tau meri lho. Biyen tak tari Kang ngopo ora sowan ning Pringgondani ngestreni adimu lanang, aku ana wigati Dimas ning lahir batin aku ora meri karo adiku Garwaca. Saya aku tak takon kowe jujur, apa lemu meri mergo wedhus loro iki? Oh ora. Apa lemu meri mergo wong loro iki? Nek pancen lemu meri mergo wong loro iki, sampeyan nuwun sewu, tegese wis dhahar omongane wong sing ora seneng lan kepengin misahke katentremaning anak Pandhawa karo para Pandhawa pundhene. Ya. Mula sing kirana wong kaya ngene iki sing kirana. Ki senengane wong ngrincipi carang bapak, ki senengane wong adu kono adu kene, iki dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Nek le pendhita pancen bener pendhita, serban tetune putih, ning atine ndok basa. Ngono. Senengane adu-adu karo wong kono-kono. Nek sampeyan ndahar karo omongane iki
sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru Kang. Nek sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, aku sowan ning negara Ngamarta, lelakon iki tak kandhak karo Punden Pandhawa kowe nampa pidana. Iki do keplok-keplok ora ngrasake pidanane ning sampeyan sing rekoso Kang. Dimas wis pancen tak ajangi jembar niatku wis gambuh kalawan tekadku nggonku bakal ngelingake karo Kanjeng Rama Jodipati sing arep tak elingke bab sing endi Kanjeng Rama Jodipati ki ora kleru ora luput nek sampeyan arep ngeling karo Kan Rama Kyai Jodipati sampeyan malah nampa duka aku ora wedi karo Rama Kyai Jodipati lah iki wis malik tinggal tenan kowe mripatmu wis sabang kowe wis ngombe beningan kowe ya. Mula lali Purwoduksina. Wis kaya ngene iki ngrekoso kan. Aku ngelingke karo kowe nadyan sakran jang toplak omongane Antasena. Mbok rungokke mlebu kupingmu kiwa mesti metu kuping tengen ora bakal tok agem. Mula nek perkara iki sampeyan ora trima karo bapak, aku ora melu-melu Kang. Aku tak mangkat nang Pringgodani. Ngono, mangkatku nang Pringgodani. Yen perlu kowe wadula karo bapakmu sing jeneng Werkudara. Wadul karo Punden Pandhawa yen Antarja ora sarujuk Gatotkaca dadi ratu sapa sing ngepalangi nggonku bakal mudhunake Gatotkaca dadi ratu ning Pringgodani rawe-rawe lantas malang-malang tak putung ora arep mangsuli aku tak lunga wae Kang pancen cah pinter tenan ora iso basa ora iso ndodok dugal warisan kok pintere ora jamak kok ngerti nggih Dik kula kali sampeyan teng mriki ngojo-ojoki nggih ngerti mawon malah kula kok terus tratapan kok tratapan Antasena niku wong ora tau goro nek nganti nika mengki tekan Jodipati napa tekan negara Ngamarta wadul karo Pandhawa aku arep nganti Kakang Antarja sowan mrene ning ora gelem malah Kakang Antarja sajake arep balila karo negara Ngamarta didangu karo Werkudara sebabe apa ning kono ana Durna ana Sengkuni monggo teng riku pepak ana Sencaki ana sapa-sapa ana Panakawan ngerti nek teng mriki enten kula kalih sampeyan Panakawan do brubut goleki kula karo sampeyan Bagong nggawa pacul Gareng gawa sekop. Ajeng do gawe jugangan apa? Mboten goleki sampeyan niku ajeng dipacul sirah sampeyan. Oh, lole, Ger, anakku pacul. Oh. Anu Antarja. Wonten dawuh ya. Oh, iki Antarsena ora tok oyak. Ora tok bondo, ora krincung sikilke wadul nang negara Ngamarta. Sing cilaka eyangmu saka limo. Antarsena mandheg adiku dak bagus. Aku kok gagas tekan semono jangkar bumi kerawane yang Durna karo yang Patih Sengkuni Kakang Antarja tak jak sowan ning Pringgodani negara Ngamarta malah semune wis di nehi utawa wis diwalik tingali karo Eyang Penemban Durna ketitik tak jak kok malah mripate abang raine Semurada nesu karo aku malah ngunek-unekke wah jan oh ala Kang, lha kok dadi ping tekan semono kekuatanmu. Kowe gampang diblithuk karo pandhal maning jajaran nek nganti tumindakmu ora tok lereni, kowe engko tuna dhewe lho Kang. Kowe tak kandhake Punden Pandhawa mbuh dadine Antasena mandheg sik adiku cah bagus. Syukur kan
nek Kakang Antarja nusul karo aku mbok menawa tegese Kakang Antarja kuwi wis eling yen apa kang dadi niati Antasena kuwi bener becik Antasena. Piye Kang? Aku nusul karo kowe aja mbok anggap yen aku bakal prapta nang negara Ngamarta. Lho, iki sih diteruske to? Rembuge iki sih diteruske. Mapan durung rampung perkaraku karo para Pandhawa. Oh, lah pancen wis kewalik nalarmu tenan kok, Kang. Kowe tak andani ya, Kang. Anane Kakang Antarja dadi kaya ngono kuwi merga pamblithuke Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Mulane omongan karo menungsa loro kae iki aja tok lebokke ning ati. Nek tok lebokke ning ati kowe dadi wong jahat, kowe dadi wong angkara, kowe dadi wong murka, kowe dadi wong candala. Nek wis dadi wong candala, wong sing kaya ngono kae kowe keplok-keplok kowe iki mengar didu karo wong tuamu, didu karo adimu dhewe. Kok kowe manut? Yo Kang yo. Mumpung isih padang rembolane isih jembar kalangane tak gandeng ayo to anak Werkudara aja congkrah luwe-luwe aja nganti wani karo punden Pandhawa nek nganti wani sampeyan sing tuna dhewe ora sakokan gunung tanpa gunung kowe aja mulang karo wong gerang apa sing tak lakoni iki pancen wis tak niati saiki ngene kowe melu aku apa melu wong tuamu Werkudara lah wis jangkar Kanjeng Rama ora sudi walat jomet ulah sing ngayal tenan iki. Dikandani kuwalat kok malah kuwalat jomen. Melu Antarja melu Werkudara. Lah aku melu Werkudara wong kae bapakku kok. Aku melu kowe iso ngekoske aku kok. Hah? Iso ngontrake aku kok. Ora mung dompar-ampiri. Kontrake. Ya ngedan guneman apa kowe? Guneman tenanan ki lho. Gelem melu aku apa ora? Aku ora arep melu sampean tumindake Allah. Nek ora gelem melu aku tak rudo paripeksa. Oh sampean tegel karo aku. Tegel karo aku. Monggo. Nek sampean tegel karo adimu lanang sakarepmu. Kowe arep ngapak karo aku arep ora arep males, ora arep wani karo kowe. Yen pancen kowe satria tenan, ayo wani ngono Kakangmu Antarja. Ora dosa. Nek nganti aku wani karo Kakangku tuwa dosa. Moh manut apa ora manut jembalani Kang aku adimu gak jembalani Kang aku adimu Antasena ora peduli ya sakarepmu us gempol manyar-manyar do neng dungkul ana dadi salah stadion. Ya kaya ngono kuwi, Ger, kaya ngono kuwi. Sapa sing ora mathuk, sapa sing ora gathuk. Karo penemune putuku Antarja kudu ditegeli. Yen perlu adimu dhewe Antasena mau. Yen dadi pepalang kudu ditegeli, kaya ngono kuwi. Wong nek arep gayuh marang kamukten, wong ki nek arep gayuh marang derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sing luwih diajeni marang sak pepadaning titah kudu mentala karo sanakatang mitra kawruh karo dulure dhewe yen perlu disingkirake yen kira-kira dadi pepalang. Nggih. Kanjeng Hyang Panci mekaten. Ingkang salajengipun kados pundi? Lho, aja mandheg dalan. Dioyak Antasena. Nek perlu digoleki menyang ndi dununge si Gatotkaca. Gatotkaca ketemu rasa dadak ditakoni werna-werna, mateni. Gatotkaca mati. Kowe rasa perlu mungsuh bapakmu Werkudara. Liripun Werkudara mesti angles pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Werkudara mesti sedih atine. Wong sedih kembange mesti lara, wong lara kembange mati. Bapakmu rasa tok pancene mati dhewe mergo kelangan Gatotkaca. Inggih. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Lara mati. Puntadewa mati, Janaka sedih, lara mati. Ora sandadak tumandang karya ming mateni wong siji Gatotkaca, wong tuane kabeh Pandhawa bakal mati alon-alon. Aku mundur alon-alon ngono kuwi. Kaya apal rumangsaku. Lho mau sore pun ditanggapi kok Tipatih. Nggih. Eyang Durna ingaten kula badhe ngupaya wonten pun kadang kula Gatotkaca miwah Antasena yen perlu wong tuwa kula para Pandhawa yen pancen ora remake Antarja tandinge bagus kudu kaya ngono. Si Irawan ngene Irawan.
sajaipun wonten wingking. Irawan dijak tak keri. Dijak Irawan kuwi adimu sing kok tresnani. Dikanthi dibujuk Irawan supaya aja nganti gelem nyembah karo para Pandhawa. Yen perlu Irawan diseni supaya dheweke uga ora nrimake marang para Pandhawa. Mergo Janaka ki anake akeh. Janaka kuwi kok didadekke srana Irawan nesu karo wong tuane. Tok kandhane nek Janaka iki wong ora adil, Abimanyu mesti diwenehi kanugrahan. Ning anak Janaka liyane sapa sing dicedhaki karo Janaka? Ora ana. Janaka ki pancen menungso ra tatanan. Mboten sampean kok sapa somang luputke. Sisan dipake sisan. Pun dadi kaya ngeten iki sisan. Nggih. Kowe gelem anak-anak ora tau gelem ngopeni. Anggere ana desa ana anak jenenge anake Janaka, anggere ana kutha ana bocah anake Janaka. Rumangsa kula nek dijejerke rupane padha kabeh nggih Pati. Nggih. Nggih Kakang Mrembandina. Kudu disenake. Nggih. Bopo yang durung kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati, kula tuntut tindakipun wayah Mas Ratarja. Panjenengan.